pun manten wilujeng midhataken sinambi rahapi pasugata sampun samapta. Marai seger waras ning awak, Mas. Kowe seger. Enak. Enak. Ya enak ra bayar kok. Fotone dateng mau karya apa ya enak. Kok nyepeleke dhewe ulang karo Mbah Trimin sembodo kok gur sak degan ijo mbayar lho. Mangsamu ki kok. Lah iya kowe mulai rasa enak. Enak. Coba wingi nang bandara. Ditewan-tawane yurine luwe apa ora? Ora. Ora. Jane yo ngempet luwe. Lah wong kowe ditawani moh larane ra moh ngono kok. Oh, ora apa-apa yo. Tuku tes lawewu kaya arep semaput.
Tas sak gelas rawe mau ngumpet kowe iki piye? Ya kena mumet wong biasane nang omah iku 2.000 lho. Apa selawe. Lha kowe nang bandara pajeke ya kabeh kok ya. Ben kowe nek yoga nganti masuk angin ya gara-gara teh. Kuwi lho, ning mek bandara, ora arep ngerokok tak ngeteh. Ya jaman remono ki 15.000. Lah kok bar bayar iku kon ngeroki kancane. Sangone 50.000 tuku netas 20.000. Yo. Aku apa kowe? Kowe no. Kowe. Sampean wae no. Kok kowe ae. Wis tok bareng-bareng nang. Sekarang bisa nyawa. Gunung desa tani raja. Sampun ngatur Cak Wahid sampai gunungipun ngapunten wau nyuwunipun jengleng.